Akademi Pengemis Indonesia. Jebolan UGM Mas. Napa Mas? Universitas Gandulan Monton. Jadi ini nggak lumrah lek narik-narik. Rombongan kernet. Kok terus batek eling ngaluk lho. Mbak Yulala. Mbak Lala, monggo jumeneng. Nggih, Mbak Yulala. Monggo. Mohon dicabut Bapak Bupati. Sempati Mas. Sempati Mas. Yuk. Jebule kok mau dhuwur kono. Tiwasane nggon pamflet tulisane bintang tamu ngono. Jenengan mau nulis kleru. Ya sing nulis ki Juve kok ya jan. Lah nggih. Alhamdulillah Mbak Yu. Nggih Mas Gareng. Dalemipun inggil mriko. Inggih. Deledek mudhun sowan dulur-dulur wonten ing Laladan Jati. Nggih Jati. Sari. Nggih sumber Biting mriki. Atur rumiyin monggo. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Saderengipun kula ngaturaken sugeng dalu panjenengan dumateng Bapak Bupati, Bapak Camat. Ugi sugeng dalu Ibu Dewa. Nggih. Kalian Mbah Lurah. Ugi sedaya warga masyarakat mriki sedaya kemawon kula ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nyapa to, Reng? Lah kok ngono? Kok Pak Teratap kok kaya padasan? Lah piye to? Oh kene. Lah wong ki rak yo kudu sopan santun. Nggih. Lah mosok sugeng ndak lupa Camat. Piye to? Ojo makrono. Ngene to, sugeng dalu. Kleru to ngene. Ya Kleru to, Pak? Boten. Sugeng dalu Pak Dalan, sugeng dalu Pak Camat, sugeng dalu kleru. Kowe engko ping 10 mburi tandano anu lho rek apa jenenge Trukno Kawul. Mas, untung aku wis nyambut Tronjol Jaya. Selalu burung wis semaput cek mudhun. Nggih. Tidak lupa diucapkan terima kasih dan juga selamat hari ulang tahun ya Mas. Nggih. Ke-15 buat Yayasan Jabalul Huda. Jabalul Huda Binting mriki mugi-mugi menika tansah ngrembaka. Amin. Tansah anjayeng bawana. Amin. Nggih menika muridnya mboten namung mriki kemawon. Oh gitu. Teng pundi-pundi. Oke. Ke depan kados kalau mau sampun pun dawuhaken akan dibangun 2 lantai dengan kapasitas 12 ruang. Nah, kita ikut berdoa semoga semuanya bisa diberi kelancaran dan segera terwujud. Amin. Amin. Mugi-mugi sedaya menika saged kasembadan. Nggih. Mas. Goro-goro wayangan ngundang dalan Ponorogo Jawa Timur jenengan derek yang kuyuk muga-muga apa sing dadi dawuh-dawuhane dulur Binting iso kasembadan. Amin. Allah amin. Nggih, menika kathah sanget para-para ingkang rawuh. Inggih, Mbak Yu. Mas, setunggal bapak setunggal nuhuni pamdan saking dherepipun Bapak Bupati. Inggih. Kali Pak Polo. Kula ngersaken Sriuning. Sriuning mesti kok tuban. Gandrungen aku, Mas. Anggepen aku Sriuning bocah wayu ngono lho, Mas. Ning pondoke wong ora kena andung katresnan. Sriuning lho, Mas, ki tembang lho, mung tiba ing tembang lho, tetembangan. Yo arep tetembangan paribasane iki manggone awake dhewe ning gone pondok. Terus ora kena andung katresnan, isone andung pengalaman ngerti marang budaya kelawan aku. Oh, dadi wong ning pondok ki gak oleh andung katresnan. Ora kena. Oh, dadi lek terus kapan katresnane? Sok ben ae tak dudoi. Iya, kuwi aja. Lah kan nggur takok to Mas ning pondok ki gak oleh, kudu nuntut ilmu. Ya menuntut ilmu sik lek wis akeh ki lagi kena. Oh. Nek wis cukup umur. Nek wis cukup umur sampe Aja kaya gareng kuwi lho. Umur 12 tahun kok anake 16 tahun. Ora 16, Mas. Pripun? 20.
Lagi monggo Sri Uning. Monggo Sri Uning Mustika Tuban. Nggih bawa sampean. Ora sak bawa niku ngopo langsung. Nggih, langsung bawa celuk mawon. Mangke kang bawa bakda menika Pak Isna ini. Ah, bibare menika. Nggih kula nyuwun buka program saking Pak Dalan iki. Bocah Pak Dalan. Bathara Indra. Bocah ganteng Ya ya to, ta. tak gone cuci mata to, Mas. Wes. Nun. Maune mripatmu kotor apa piye? Iya, iya. Aku jadi pengen cuci mata karo kayu, Mas. Ya, monggo Sri Uning, monggo. Iya, Mas. Ben ngono terus Mas Gareng.
Teko ngomah kumat asam urate. Lah nggih. Katresnane Bapak Bupati Bapak Setyo Soekarno. Nggih. Bilih menika Bapak Jengkar kados pundi Ibu Marici mboten minggah dhateng panggungan. Tenggo dulur gite boten ketan setunggal. Lah nggih. Pokoke jenengan kedah minggah panggung, Pak. Nah, menika dipun rantos kaliyan para warga Ibu. Tentu ya Ibu ya alhamdulillah. Kula yo kangen to Mas karo Ibu Marici. Nggih. Tamunipun Ibu alhamdulillah. Salam hormat nggih. Paring dawuh rumiyin Ibu. Nggih, paring dawuh sewedak mawon. Mungkin niku kesanipun nenggo teng Jawi. Sugeng dalu Pak Gareng. Oh nggih wilujeng dalu Ibu. Sugeng dalu kagem Pak Setyo Soekarno Bupati terpilih Kabupaten Wonogiri. Wonogiri. Sugeng dalu kagem masyarakat Desa Mbite. Nggih niki dalu punika dalam rangka hari ulang tahun ke-15 Yayasan Jabalul Huda Desa Mbite. Ije leres Ibu. Semoga dapat melahirkan generasi-generasi yang berprestasi. Amin. Tenang butak sih dipun tenang. Dipun tenggo. Tenang. Pak Jalpol PP nggih ngapunten ditenggo sekedhap. Pokoke lek pun nggih pun sewu patengorone lek pun celorot mboten pun beres. Ora mah biasane Bu Marici yo nembang kok Mas. Wah, nggih nembang niku. Mboten saged. Lah kok nembang kok Bu kok nggih kuwangen. Sampun ditenggon. Mboten alah persane niku mungkin kok Dan kula tampil mawon ngaten nggih. oh nggih alhamdulillah Bu Marici. Pujaningsih nggih. Oh, Pujaningsih. Nggih, niki mumpung Oh saged ning kanca-kanca niki. Saged nggih Bu Marici alhamdulillah. Bu Marici. Mas Gareng kan dinteni yo mu iki to Mas Gareng. Dagang aku. Wow, niki Aman niki saged. Oke siap. Oke, ini ditambahi Mbak Rina karo Mbak Rate. Mbak Rina, nggih. Pujaningsih, Cok. Matur nuwun sanget. Ijin Estu Nggih. Bu. Bu Marici sembah Nggih. kebak baru kamu muga kata rezeki panjang yuswa. Matur nuwun Ibu. Yang satu tema nggih. Cara Pujaningsih digeser sithik ngono manut kanca-kanca mburi sing dicokne apa, Cok? Kagem Ibu Marici. Yang senada apa lestari apa lamunan monggo. Nah, Nenek mawon. Ibu Marici nggih piyantunipun sabar kaya. Wong nggih saestu. Ganti apa ya wis manut. oh lah mboten sabar pripun to. Mungkin lek dadi dewan itu kudu sabar. Nggih. Kula wong nggih ora wong kabeh sugih, ya nek sing dadi petani, ya nek sing dadi pejabat. Nggih. Pak Budewan kuwi utawa celorot wis terserah kanca apa. Netepi darmane dhewe-dhewe. Ayo. Monggo, Cok, yang senada yang kira-kira Bisa aman? ya Pujaningsih ya. Oke. Dek ben kaya senggak ya apik ngono kok rasa kowe. Ya. Monggo, Cok. Dados. Ibu Marici.
Ibu nggih. Wah, gamelan iku disambi karo apa wae jalan kok Mas Gareng. Oh, mboten tipu napa meneh irane niki pun ira kemajuan. Tambah meneh ya para pengerawit saiki iki beda karo zaman biyen. Leres. Kreatif apa-apa digarap lagu dangdut lagi metu ngono. Pun wong digawe wae wis iso gawe dhisik. Iya, wis. Habis ku mau wis nge-share apa kuwi jenenge Not jineman iming-iming barang wis metu. Oh, jineman iming-iming ya. Kosogane Nggih, Kak. Mas Gareng. Wonten dawuh Pak Isnaini diaturi nikah Pak. Pak Isnaini saking Yayasan Jabal Huda. Selamat pagi, Mas. Monggo. Monggo. Lujeng dalu Pak Isnaini. Nggih, iki sing mati. Lujeng dalu bucange. Nggih, menika kala mau wonten gungan saking bobot jemikun Sunter Muara Tanjung Priok Jakarta Utara. Ngersakaken panjenengan bawa Asmarandana Semarangan aja turu sore kaki. Dawahe mengki lilir, dawahe mangke saged dipun garap kanca-kanca upami boten lilir-lilir boten menapa nggih. Ingkang baken bawane Pak Isnaini. Nyuwun pangapunten Bapak. Nggih. Sing bawa Asmarandana Semarangan niku jatosipun saking kanca-kanca Yayasan Panyuwunipun. Oh, ngaten. Khusus saking Bapak Jemikun saking Jakarta menika nyuwune gending sing rame sing nyenengaken ngoten. Wo, mongko loro mau wis rame kabeh, Wah. Mestine jumbuh karen lelakonipun piyambakipun. Oh, ngaten. Nggih. Manggaken mawon Pak Is. Monggo nderek nang ngaten Bapak Isnaini. Oh, nggih, seratane saking pengurus Yayasan Jabalul Huda. Wah, nganti ndredeg aku terus kleru. Monggo, Bapak. Mami selindro napa pelok? Ya. Bawanipun napa, Pak? Ngapunten nggih. Bawanipun napa? Sik. Nggih, dibuka sik catetane rek. Turu sore kaki ngap. Niku Asmarandana. Enggak. Ya Mas Revi, tintingane. Aja turu sore kaki. Ana dewa Ngantlang jagat. Pak kira nggawa berkah. Yo batuk kok dulur giting mriki wis siap siaga. Nggih. Wau boten enten biasane munggah mobil. Oh niki Mas jajane kene. Padake wong ewuh. Monggo Pak Is. Monggo. Bimbinganipun. Ya, Mas. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat Beragama berbudaya. Nggih. Iki leres saestu agamane nggih ampuh, budayane Luar biasa. Tepuk tangan Pak Isnaini. Nah, Biting dan Yayasan Jabal Huda. Pak Nur saya ujungkan ke bebitan terpondok latihane bawa kapal. Loh. Pak Isnaini ini warga Ngambararum Mas Gareng. Oh, iki. Nggih. Ngapunten Pak nggih. berkodos tunggal alhamdulillah. Bergedos tunggal. Meh dosa kok. Meh dosa. Monggo. Nggih, nek Mbak Lala niki bergodo 3 Pak Isnaini. Nggih. Nek Nggih. kula bergolo nom. Berguduk nek kowe kuwi. Kula kita lek bergolo.
Oke, Pak. Nyangking pokor gencanane Reng. Dalem. Untung Pak Isnain iki mau belajar MC, gue belajar dalang ya cilekek aku. Suaranya api kok ngene kok. Pak, nuwun sewu nggih Pak, nggih sabar nggih Pak nggih. Nggih jenengan bawa tok mawon aku dalang. Gila mesti golek jagilan iya kok. Biasanya ngomong dono swanten tok mboten tau oleh bayaran. Jenengan mboten Pak? Nggih mboten. Alhamdulillah. Alhamdulillah kula mawon nggih. Mboten Pak, guyon. Mangga. Isine donga tetolak sandang kelawan ya iku bagianipun wong melek sabarna rimo coba ta rek suara kok le wah jernih harum Nggih, napa mulih didukung audionipun apa Mas? SM yang luar biasa. SM. Monggo tibakne napa mau monggo. Nggih. Niki berarti kali diderekke sinten nggih? Mbak Marfuah. Matus katon. Nah, niku nggih Pak Cocok nggih. nggih. Alhamdulillah. Ayo bakul kasur. Reng. Matur dawuh. Bakul kasure loro. Lah sinten mawon to? Nek iki kasur kapuk, nek iki kasur spon mula ya empuke iki ketok beda. Wah, mesti turunane penak iki. Kasure lho kasure. Pao sepon atos nek sumuk. Ora yo, ora padha ae. Kowe yo empuk. Perkara empuk ya dadi jan. Maka
nuwun Bapak Isnaidi wajan. Nyuwun pangapunten lho. Anu limbuke kali canggih namung kados ngenten iki nek kawitan kula. Niki kalajengaken malih mangke pas goro-goro mawon. Goro-goro. Sedaya panyuwunipun saking kanca-kanca yayasan nyuwun Tiwul Wonogiri. Oh, Tiwul Wonogiri. Niki mawon jane malah mbayar lho Pak. Niki tesih saya enten Bor. Digarap kur. Lah nggih ta. Niki Widyawatine niku sigrak sih. Nggih. Jalan nggih, Cok. Tiwul Wonogiri. Kasure mantun aku seneng pengen nyanyi. Wes jan. Tiwul Adik ngati raja. Kasure mantun kula aku kunangan tobo. Kok perkara kasur kok kunangane cerintisan. Boleh. Nggih, monggo. Pun niki nggih sedaya nggih. Oke, digarap tur mawon. Sekar Dandang Gulung. Iku dibor gawani rupiah to. Nggih. Oh, nggih. Oke, Pak Isnaidi. Sama muga-muga. Oke. Dandang gula. Sun Anyandra. Sun Anyandra. Reklamasi Pak Es. Kutha Wonogiri. Kutha Wonogiri. Gajah Mungkur. Gajah Mungkur. Papan wisata. Nggih leres. Gajah Mungkur papan wisata. Yo. Amri slamete. Sing kondang sego Tiwule. Sing kondang sego Tiwule. Tirta Maya niku. Tirta Maya Prawan ayu kang lencir kuning. Pring kuning mangklung ning kali rek. sapa wonge sing ora pengen ndemok. Ngethok. Ya. Senenganku. Apa kirek? Oh, kok itu ayu lho Mas. Kok tak wehi. Wis Nggih. ya Allah, kebetulan dalang to, masalah. Dalang manten mboten tau pajeng. Wow, dongane muga laris. Amin. Laris Amin. pokoke kudune Promosi. Nggih. Ngeten iki muga-muga. Nggih, monggo sing ingkang badhe mantu. Nggih, rondo-rondo towek niku mboten apa-apa. Lambene. Pak Is ini generasi pertama babaran Ngambararum Ponorogo Mas Gale. Bergodo ingkang sepida. Tenan. Menawi ingkang Bapak Ibu ingkang badhe mantu Kagungan kersa. Kagungan kersa napa mawon nggih? Nggih. Kok ya mantu ya sunatan kok sing butuh Nggih. MC. Monggo jan luar biasa. Insyaallah Ngambararum badhe buka cabang wonten ing Wonogiri. Ngoten nggih, Bapak? Insyaallah ngaten. Insyaallah. Enggak. Nyata sugih lalewa bisa gawe urung. Ayo terjemahno. Sugih lelewo gawe urung. Ketok-ketoken kiwala. Ketok-ketoken kewala Terbayang-bayang. di matamu. Di hatiku.
Terus Geng sulapan Geng sulapan Amikui manis Amikui manis Temah ngawet Joko Tepuk tangan Pak Esra. Luar biasa suwantene. Saestu. Nggih, Tiwul Wonodiri ta? Nggih, monggo. Terus Buka celuk mawon, Bapak. nggih, monggo. Pancen endah kisah Lanjut kita.
Nuwun Bapak. Luar biasa.